Temanggung Wonosobo, gak sah bingung kue milih neko-neko. Ning Semarang lewate Karanganyar, gak sah bimbang ayo do ndukung Pak Ganjar. Rambut putih klambi abang, iku calone PDI Perjuangan. Gak sah bimbang sampeyan gak usah ragu, Ganjar Mahfud tetep jadi RI 1. Sing uwes nyoto kerjane, Ganjar Mahfud turun ning lapangan dhewe. Gak sah bimbang sampeyan gak sah ragu, Pak Ganjar Mahfud tetap jadi RI 1. Pak Ganjar wae ojo liyane, sampeyan gak sah gentar. Lagi pula masih ada Pak Ganjar, sampeyan ora usah takut. Lagi pula masih ada Pak Mahfud. Pak Ganjar wae ojo liyane.